kita kaya susah sari kaya mulane aja jadi tukang kibot maju oleh ya dan leh-leh rezeki vitamin kaya hai hai ah jangan bisa kewimplah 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 ya mas ampuk jeruk kok kewimpen mas aja sampe kuale aku gemes karo kok ayo tolong ngebel ya mas anu anrane asuransi ini tiba oleh biasanya rara dino iki kowe tak sayang-sayang mas ini kan kowe bar tak dumpal toh iya sakit ya enggak dumpal wong ayu kok mas tak sayang-sayang bu patut bu kalih kula bu patut gak bles patut pak pas serasi iki pacare lho senenge ning cocok lantang enggak niku wau anu kowe bangeten kowe kowe luwih milih sing dawa timbang aku. Ya ben ora berisiko mang kok ya. Sindhe telale senenganmu Mas. Kok nomang kan rata meteng lah awakmu. Pen open. Ya aku sendalku kijalan ngono e meteng aku. Yo yo. Kosong. Iram ta? Iram, iram. Iram. Nyapa ta aku ki mbok sotang-sotenge ki Mas jane? Anu Mas. He? Nyapa? Langka Mas, langka. Nyapa? Aku ki ngerti kok e nyapa aku mbok sotang-soteng Mas. He? Apa karena aku ayu? Nyapa jare tak tekok. Lancang. Lancang no Parno. No Mas Parno. Lah, lambemu lho lambemu. Lambeku seksi nih, Cah. Mas Parno, sayangku. Ngono ki ora dadi dele lho. Bacain Mbak Tuntun to. Napa kula mboten watun, Pak? Mengke kula dikapyok duit kali Bu Carik. Enggak darani pelakor aku. Ya nilai lalalalala nilai nilala nilai nilala JM eh wonge ra ning cah wonge ra ning Nur gak lah ikut-ikut ya Nur engko karo Mbah Wo pokoke ra ikut-ikut pokoke eh los eh lancang bon omongne JM eh cah nyanyi tah nyanyi tah ngerti kamar kae opo yo jandane nyapa to engko aku hampir narono ya mak iya iya ayo lo ketok gini enggak aku benda hampir nerono karo sulis ya gampang gampang alah weh rasa petong perkara ngono kuwi kowe ke se di bawah umur orang atam hecah nyanyi cah aja bujo nek dangap dangap kok mau turu ngono ki kelindian mas lo ngito ini lengen ya poin yang ceritanya wong wedok lancang lho Mas iki. Nggih ya. Kowe saiki tak tekok pilih si lemu apa si kuru? Ya, lemu ta, Dik. Lah iya makane kuwi aja nyacat wong lemu kowe. Jajal bojomu ki kaya ra lemu ae. Ya lemu-lemu kan ya tak openi ta, Dik ya. Lah iya. Seksi kaya ya. Lah timbang kuru aku ki ya kuru jane Mas. Jerung. Kuru kan daging. Ah, iya, nah, ayo nyanyi cah. Pun. Ayo Mangga. Nyanyi cah. Pun. Ayo cah. Ayo tuh cah. Aja aja ngono. Ngarai sul dangap-dangap ae. Niki panyonane napa, Pak? Kanggo kowe? Nggih. Ya. Namung niku mawon? Ya, kanggo kowe. Kanggo kowe tok, Cah. Ya, Cah. Santen parutan klopo. Apa? Gone sulis namung semanten kanca-kanca. Eh cah coba buli ya toh omah ini kono lo cah omah aduh lah orang kaya biasanya meneng aja biasanya kan jauh ekrek aja kok penyanyi jual jawil jual jawil iya meneng aja orang kaya biasanya susi masa iya lo mas biasanya nih aku lungguh neng ngarepnya nih pak abu ya aku nih lungguh neng ngarepnya sulis ngono ke eh sing bokok sing kene terus saya majunya si pipi ngono ke lo bu teman nih ibu orang kaya gimang toh orang kaya jino ini pokoknya biasanya uwi ayo dan tak cah ini nyanyi pun kok guyon deh elektron kok kayak limbuan keperangan karo kowe urip saben dinane
Terima kasih.